Ya iki ngene ya kowe ngaturke kula nuwun lah sowan kula wonten ing mriki menika tanpa kontrol lan kanthi apa kepiye kula atem. Ayo. Ayo. Tantang sate ke? Dari ini. Iki sing jenenge goro-goro kecil-kecilan ya iki. Weh, mah apik iki. Nene. Malah kaya ngeplek idoro. Soon.
cakoso bengkah prati hayate hayate kayu sing dalu jroning ora ditrungon-trungon keng acara itu amung sang juang meratung kebatin jedul saking brangwetan kalingan mega sarta gunung-gunung marandur kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantian dewasane no wau kamu susah manjine wis ngancik guru-guru sukramangkara tetengan apa semua cita nenggara kata buta maisa respati mintuno Eka Dwi Tri Catur Ponso Sacato Asto Asto Novo Toso Sulayan tanpa aneko
nganggo gong barang saiki ya. Nganggo kene gamelan kok piye to. Laran sik ngaso. Nggih, kendel ngaso riyen nggih. Kang gareng karo tole Bagong. Piye Kang Petruk wajah. Iki karo sing tengah iki ben sinau lakone. Ayo Kang Gareng saiki sing medar sabdo monggo. Yes. Ayo mau limbukan wis tak entek-entekke karo Petruk kok wis ora. Saiki genti kono wis omong kok wis. Wis kan apa iki? Ana aku ya langsung nembang lah kok. Ya apik kepise padane. Oleh-oleh. Seni kuwi universal. Bebas. Nah, iso. Wis. Acarane ujube wis di sok suntak. Biak. Sok nglimbukan mau. Heeh. Saiki yo ming suka mari suka. Lah iso. Kepise. Contone apa Kang Gareng? Ayo, suka pari suka iki contone apa? Contone sing diomongke Dik Yusuf mau. Royal. Iki enenge Bagong e. Oh iya. Sing diomongke Bagong mau. Madep rono. Ah. Wah, matamu saya ombo kira. Ndasmu saya cilik rek. Monggo lak ana Gareng setruk iki. Ya aja. Ya. Ora tumbak cucukan. Wis. Wis mosi iki. Wis ya ngono kae nek slagane Mas Joang ya kaya ngono kae. Ya iki ngene ya kowe ngaturke kula nuwun lah sowan kula wonten ing mriki menika tanpa kontrol lan kandhe apa kepiye kula ngatem. Ayo. Ayo sing tengah sik pokoke tak anteni sing tengah nganti muni sik. Sing di omah bengi iki aku. Kula nuwun. Ya. Monggo. Monggo kok padha-padha. Ayo kula nuwun yo monggo. Jumateng khususipun Pak Karyanto. Lan Mas Yusuf Ansor. Nggih. Elek-elek kaya ngeten nggih. Elek. Aja elek tenan kok. Sak kamat-kamat ngeten iki. Wayangan. Ditepungke no Kang Gareng saka ngendi asmane sapa sampean kuwi. Sapa prace kamu ngendi dang kamu ngono. Nah. Kula kontingen Bantul. Kontingen. Nek sing kulon dhewe kae kontingen Prambanan kayake. Hooh, tengah-tengah aku. Apa seturan malah. Ayo, terus asmane, umure. Status. Nah, rabi apa urung? Rabi apa urung? Aprivasi ya iki. Apa wis janda apa piye? Nami kula pun Kusuma Galih Setiyadi. Sapa? Setiyaki. Nggih. Kusuma Galih Setiyadi. Setiyaki. Pi dalem kula pun wonten ngambah. Ngambah. Mulya dadi Bapakipun Bantul. Wah, ibu kota Thailand. Nggih. Aja ngono, Gong. Mesake, Gong. Wah, kula pun tanggane Ki Haryo Sumantri. Ah, donge bengi iki tak suwun ben berkahi ngendang ning urung kondur saka Korea. Iya. Bareng mungal pun dugi Jakarta. Heeh. Niki wau. Nggih. Lah pripun ditelepon mawon kan langsung mriki napa? Ya aja, Cak. Acah tegel. Yo, nek ku yo ketegelen nek ngono kuwi Kang Gareng kowe iki kok senengane mlekut. Kowe ora anu apa Kang Gareng? Kae Mas Mantri kan nang Korea ki salju nggo gawe es ya wis pilek. Iso ngrasake udan salju wah kapan-kapan rono. Amin. So wayangane kono kabeh. Piye diteruske ra iki? Ayo wela. Sing dinten iki ujugmu ki mau. Lah iso ne. Pitepunganmu. Ayo. Ajar kon pitepangan. Ayo. Garwa pinten, Mas? Mas Gareng garwane pinten? Badhe mangan apa ya? Lapor Rafi. Woi. Anak kula kalih. Woi. Iya.
Jujur ki apa Petro? Itu, Petro gue kalah kok. Petro, Petro. Wah, kalah. Aku gue meguru karo Kang Gareng kok. Awune tuwa kono. Heeh. Aja. Remuk. Ya, tetembangan. Heeh, ki mau saka budukan anu buduka njaluk podhang kuning. Podhang kuning. Langsung wae. Jam loro lho. Ngono. Bari langsung tunjung Bang Trate. Wah, penak banget iki. Gareng-gareng apa? Oh, dibawani Mas Gareng piyambak menika. Monggo. Mas Ayu tintingane nggih. Ayo. Nadyan nuju tembe. Ayo ayo ayo. Urut sing tuwa nek bawa ki urut sing tuwa sih. Yo. Gareng Petruk terus aku. Nah, yo. Aku kumanan gong. Aku rapal ya. Yo didikte. Ayo tak tuntun wis tak tuntun. Anu cuthikmu, tongkatmu nyok ki. Tak tuntun ayo. Yo. Niki napa niki sih yo sih. Nadyan wujud. Lah apa arep wiwitane ngono. Nadyan wujud. Demong taksi. Sae napa sae? Ora maksud iki yo tetep sae to. Apa yo arep anu awon ngono ya ora mungkin. Yo terus ke Kang. Apa e? Agawe. Terus. Agawe talineng pronto. Kok silir alus manis. Alus manis tur merati tur merati bos ngerti oh dadi bintang tamu aku mau. Wah tenan wis der tenan man bedos buduke penonton wes we alus. Napa? Heeh. Wis jare percaya wo tak penggokke bar iki. Bu Sinden diem tak enggokne bar iki wis. Wes wenggon kula. Ono. Jajah desa Milangkori yo. Ora percaya. Ayo. Wis jare percaya. Golek isi potan. Oh alah kuncreten ya. Gong. Suarane cilik, gong. Eta iki yo. Apa iki? Iki weton ngendi, gong? Hah? Weton ora dibagi wayang endi? Nyah. Bagi kok iki nyah. Yo wis trawowo. Petruke kae petruke. Nek. Tontong sate ke rene. Iki sing jenenge gara-gara kecil-kecilan yo iki. Weh, mah apik iki. Nek. Sik le. Wah, wis. Kabeh ilang ngene yo. Sanggonen nganggo tudeng. Oke. Beris. Monggo di lajengke Mas Galuh. Ayo. Halo manis tur hebo bunga. Oh ya hebo bunga hinga tiku cemare ya ana gelo engko nggo sewandoro ati bang ayone ya nang mburi kene ora golek ana ngono kuwi. Iki kok gak dagangane kimpul. Heeh. Udu ya. Nang jero. Iklan iki. Jero kamar kene. Nyanding bisa dadi. Tombo. Malah
kaya ngeplek idono. Sinten niki, ayo gong, sing minangkani sapa? Mbak, Mas Anom. Oke. Okay. Iso maning omah wis ora krasan keluyuran anggoleh ising tak sayang mubang-mubang mitraku goleki ora krasa iso awan kanthi wangi yen nganti liyokan nyayang leyang-leyang tak sawang pincok nengepang gegen sangat tak rindik soko kadewan sarah mingocah dewa ingale pincokan hello kai sampun dipun pinangkani Kang Gareng bodang kuning kalau golek kembaranmu kok lho Kang persis to rupane sak bedahan sak kapangan andane kok mung beda sak lulang iya ya kuwi sinebut
Jambe sini kan. Waza. Lire piye? Jambe sini kan iki lire piye? Jambe sini negar iki sak retiku ki Mbak Helena kae. Wo. Kowe pengen ngerti? Heeh. Nanggap. Iya. Iya ya wis to. So tak tanggap. Tenan iki. Ya. Monggo. Napa melih? Ayo sowan papa. Hah? Heh. Cangkriman. Oke. Okay. 5 menit cangkriman sing tengah sik. Oh iya, ngono. Yo. Ayo. Ora liyane pitik walik saba kebon, liyane apa sego sak kepel dirubung tinggi liyane. Liyane apa wis pokoke beda. Ayo, sing arep dicangkrim ki apa? Oh, sapa? Terserah. Liyane Pak boleh tos. Ayo nyangking ember. Ya. Apa? Ayo nyangking ember dikapake. Bunder-bunder jenenge apa? Gelungane mbokmu. Iki lakon apa to run. Ya, lae. Kepisan. Wis gayeng tenan iki. Melih napa sampun, Dik Bagong? Mbak-mbak niki kan kon nembang. Ah, oke. Okay. Yo, Mbak Yusmin. Apa? Lara ati. Kurang apa? Kurang apa? Ya, yeah. Apa anu rasakan abadi? Loro atiku. Anu rasakan abadi. Loro ati apa bisa tresno? Lakone padha lho. Loro ati. Loro ati. Yeah. Langgam, langgam. Oke. Okay. Ku langgam. Paulis langgam Paulis. Ya. Yeah. Tendangan pinatut. Wes. Ngredet ngono wis penak banget. Kendange dipangan tikus kok. Telung tong ngedet, telung tong ngendret ngene iki yo. Truk. Hei, iki ana pesen bar iki sing rampungke lakon Masda. Terus awake dhewe langsung cucul ya. Masda sapa? Masda sapa? Ora ana. Anu, Kang Gareng. Niko Dik Bagong niko asmane Mas Yusuf. Masda sampun kabur kanginan wonten ing pundi Mas? Anu TPA Bantar Gebang. Oh, amor anu sing jai pong. Yo, monggo Mbak Yu. Ae nyong kok bar iki sing sebo kulon dhewe kae sing solo. Ya rasa ditambahi Pak Ipung. Sik, iki penjelasan. Sulukku mau ki ora kok ngece, ora kok ngias. Ning Mangkunegara ki telu tibake lima gedhe ngoten. Wih. Dados mboten kok kula ki pelecehan yojo suluk mboten. Ngoten nggih, para bapak-bapak, nggih. Nggih. Karena berdasarkan sumber yang ada yo. Tunjung Bang. Wih. Monggo kurang gede yo. Kok mati? Bangun. Ah. Kurang apa aku iki dadi wanita. Yeah.
Sampun katur Dimas Bagong menika sampun lara ati kali. Nggih. Iya toh, Kang Gareng? Ya. Ayo meneh apa wis? Iki bubar subuh lho. Ayo sowan Ndara Janaka yo. Iya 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 iya. Kripik gedang kripik telo. Tunjung pangtrate.